Saestunipun dadosaken tandha pitaken wonten sakniki. Sinareng kula nampi timbalan saking Kanjeng Sunan. Supados kula menika marasa. Semunipun wonten wigatos ing pribadipun ndikakaken. Pancen bener. Ana bab sing bakal tak rembug marang sira. Perkara ramamu kan kadang lego. Perkawis Kanjeng Rama dalah Kang Mas Legowo. Iya. Laripun wonten perkawis menapa to menika Kanjeng? Gerak mangerti duwe jeneng. Piye? Ramamu tumindake lan kadang lego. Yen marang sliramu dheweke iki mbang cinggi. Yen marang kadangmu legowo dhek tansah mbang silatan. Sopo sing ora bingung, sing ora susah, nggale tumindake ramamu sing kaya ngono kuwi nggih Ratu. Estunipun boten sisih pangandikanipun Kanjeng. Rumaos dangu sangat anggen kula menggalihaken perkawis. Saben-saben kula menika nyawang dhateng Kanjeng Rama, anggenipun mulati dhateng Kang Mas Legowo menika tansah Pancen Kang Mas Legowo menika tansah dipun banjine-manjing. mula kuwi iku susah banget ya. Pas bola-bali kuwi paring pemut ning ramamu. Yen paring pemut iku malah didukani kuwi. Ibu kudu tumindak sing kene. Ramamu nggih. Menika wonten swantenipun Kanjeng Rama lho Kanjeng. Wis. Kowe aja dirembug babakan iki nggih. Sawetawis wonten enten kemawon. Oh, monggo ramane. Kula paring jalan. Tak rungokno kowe rembugan karo putramu Handaka. Si menika leres. Semune kowe ngrasani marang aku. Bener apa ora? Sewu mboten badhe kula selaki ramane. Bener. Si Nggonmu rasan kuwi apik apa lebu? Sing tak takoni kuwi aja rundingan karo anakmu. sae ramane. Apik? Tenan? Si Matur nuwun. Menenga sawetara ya, Bu. ramane. Putraku bocah bagus. Bocah sigit. Bocah ganteng. Raden Handaka. Kula wonten dawuh Kanjeng. Alah ya. Ngene iki lho, Bu. Pripun ramane? Suwargane wong tuwa. Kuwi yen dangu kelawan putra tansah gawe sem-seming tias. Si kula nderek rembug lho ramane. Iki putraku sing paling bagus-bagus dhewe. Sing ganteng-ganteng dhewe. Handaka, Injih dawuh kula. kuwi kewajibanku piye le? Kepareng matur lepat pangapunten dalem. Jumbuh menapa ingkang dados gawepun Kanjeng. Iya. Ngenani sedaya kewajiban kula, ari kalenggan menika datan ingkang puji. Sakwanci-wanci Kanjeng Rama niti pirsa tartamtu mboten badhe nguji wani. Tatas titis tetes rinancik rinumpaka gone nata ukara ora ana tumpang suwe Bu. Si ramane. Anakku Bu, anakku. Engun sewu ji ramane. Terus sewu apa? Putra panjenengan iki namung boten namung setunggal lho. Wonten kalih lho. Loro sing siji sapa? Legowo menika rak putra panjenengan to. Legowo. Mbajeng lho legowo menika. Bu. Kula. Legowo. Inji.
aja tok katutke. Ya kok ngaten? Mergo aku wis ora butuh, ora ngakoni nek Legawa kuwi anakku. Dasarku maton, Bu. Dasarpun menapa Rama? Legawa kuwi rupane elek bukek. Ya ta? Kaya barongan bubar. Beda nek Handaka. Anakku mung siji Handaka. Aku ora duwe anak Legawa. Ngaten. Oh iya no. Oh mawi ngaten menika panjenengan tiyang sepuh yang rasa dadi bapak nggih panjenengan menika Rama. Sik, Bu. Kula. Tembungmu kok saya dhuwur, Bu. Lah kok mboten? Kok kowe ngarani nek aku ora iso dadi bapak? Lah nggih to. Legawa menika putra panjenengan. Titis panjenengan. Senajan rupane ala dikaya ngopo. Iya. Menika lak putra to. Jamung Mbang Cinde Mbang Ciradan kados ngaten to ramane. Tok anggap aku ora iso dadi bapak. Mergo aku ora adil. Menika leres. Aku mban cinde, mban ciladan. Siji ramane. Ora tak selaki. Mergo aku ora seneng karo Legawa. Pancen aku mban cinde, mban ciladan. Ning nek perkara adil, Bu, aku wis adil. Adile manggen pundi panjenengan kok masani adil menika? Dasarku maton. Dasar maton. Ya ta? Handaka kuwi putraku. Ya ta? Kuwi ya urip. Legawa ya melu urip. Sik. Legawa kae wujude ala. Handaka bagus. Mula tetep ana bedane, Bu. Sandang penganggur tetep ana bedane. Nek Legawa disandangi kaya Handaka ora patut. Di perkara urip mesti tak wenehi mangan. Ya ta? Perkara panggonan ya tak wenehi nggon. Ya, Legawa wis tak ngekno omah ning mburi ngisor pring cilik. Ya. Nek wayah mangan diteri, apa aku ora adil, Bu? Ngoten niku sing mestani adil kados ngaten menika. Lho iya lho. Panjenengan niku dipek benere diri. Kok iso? Yang sponsi mboten kados ngaten to. Jenenge adil anggenipun tresnani iki mboten kados ngaten. Iki adil anggenipun tresnani. Lho. Mami Legawa dipun paringi maem sing enak, Legawa diparingi maem sing Ora iso. Mergo Legawa rupane elek, kejaba nek Legawa kaya Handaka. Iki ora bakal tak beda-beda. elek kaya ngopo menika titis panjenengan. Ora butuh, aku ora duwe anak Legawa, ora patheken. Jenengan sing Cukup, wis iki ngene. Sengaja aku rembugan mergo ana wigati. kados menapa? Aku bakal sowan ana ing Galuh Pakuwon. Ngersane Sinuwun Prabu Setya Bawana. Wonten kraton Galuh Pakuwon. Iya lho, Handaka tak kanthi bakal tak pamerno. Sone wis aku pensiun, wis ora dadi patih, gantine Handaka. Piye, Handaka? Ingkang putra. Dados kula menika badhe dipun suwanaken Galuh Pakuwon. wonten ing Galuh Pakuwon minangka dados prajurit Lho Kanjeng. iya lho, setatar boko setatar. Sok ben genteni palengguhane raja. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama. Kula Neng. purun Kanjeng Rama. Janji Pun. perkara iki Legawa aja ngerti krungu. Apa meneh kok ngerti krungu aja nganti. Wis damuku mawantu-wantu marang kowe. Aku tak toto-toto. Mengko rampung toto-toto bebarengan budal ing Galuh Pakuwon. Kula nderek sih Kang. Ya kowe tak kanthi lho, ya. Wis tak toto-toto. Sing Kanjeng Rama. Diteni lho, aja kena Legawa lho. Nggih. Mangger kono diteni kowe. Tenan lho, Bu. Siji Kang Mas, Oh, Kang Mas Pati. ditinggal sedilo ape ngemes kowe. Boten niku lho Tenang, panjenengan Gateno. Kang Putra. Piteni kowe arep gateno. Syukur to, nggih. Syukur mami kok tumindake kaya ngono kuwi. Iki nelongso banget yen menggalihake ramamu nggih. Kula piyambak ugi sangat Kanjeng Rama. Iki Kang Mas muluk dhuwur rene nggih. Kang Mas, Kang Mas Saka ngendi kok lagi bali to, Le? sampeyan iku saking pundi to Kang Mas?
aku angon wedhus. Angon wedhus. Dikongkon karo Kanjeng Rama. Jane ya ora usah nek ana abis. Ora entuk mulih. Layak to layak. Wiwit isuk nganti tekan Beduk Surya, sampean ora ana katon tibake iki mau angon wedhus to. Mak luru lungkir. Rasa tepung gelang nggonku golek kaos sampean lho, Kak. Ora apa-apa, Dik. Angken aku iki sing kongkon Kanjeng Rama. Aku wis trima. Aku lega liwat. Jane iki ora betul nyawang wis koyo ngono. Ning iku oleh dasar panguwasa iku ora wani karo ramamu. Iki jaluk ngapura ya. Mau aku mlebrene tak wanek-wanekno kok. Iki ramamu ora ono, Dik. Perkara niku sampean ora usah sumelah. Muga-muga wae Kanjeng Rama ora bakal mangerteni kedadian iki. Sampeyan mlebu ana ing dalem kepastian. Are jenenge anak dimanut karo perintahe Bapak. Pancen ora lupa. Ning ramamu kok banget. Bapak. Banget putrane kok dikoyo ning ngene to, nggih. Sing sabar ya, Mas. Sabar yo le yo. Nanging kula menika tetep pitados. Sinaosa glakatipun Kanjeng Rama kados ngaten, Kanjeng Rama tetep tresna kaliyan panjenengan. Iya, percaya kok, Dik. Ora terus dhisik. Hah? Sampeyan krasa luwih kepengin mangan. Yakin musik. Mangan yo mangan ning luwih becik sampeyan kira adus sik kok. Aduh, sik manggo sandawan Ganti sandangan, ganti busana sing apik supaya wangi ben katon bagus. Dasar mojak nendi. Mengko lek sampeyan katon bagus, katon besus melu aku. Dedek Rama karo ibu karo Kanjeng arep Taraja. Kanjeng Rama adalah Kanjeng Ibu bakal tindak ana ing kutha Jaya. Ono. Sampeyan melu apa ora? Melu Dik. Aku ben roh padang-padang kono. Lah nek sampeyan kepengin melu ya sampeyan kudu salin busana sing apik. Pak Jikone salen dhisik yo. Ganti busana sandang penganggone sampeyan iki wis apik lho, Kak. Yo. Ambune wis bondo, wis ora enak. Ya Dik, matur ya Dik. Mundak di sini mengko ya disawang karo Lina. Kerae rampung Dik kena banyu udan. Ya sing sabar. Pancen wancine rendeng. Coba ngagem sandangan iku ora katon bagus sliramu nggih, Legowo. Lah engko nek Kanjeng Rama ngerti buka apa, Pak? Yo, jangan tira-tira mamu sesengitan to, Le. Kanjeng ora luput. Supaya Kanjeng Rama ora duka, aja nganti ngerti kelawan Kanjeng Rama. Nek Kanjeng Rama ngerti perkara iki mesti wae duka lho, Kak. Ora mamu. Dadi anak patih lawase ora tau ngaku sandangan. Mulai jajal sandangan sing apik. Iku balik nggih ya. Balik. Apike. Sampeyan gelem nganggo sandangan kaya ngene mesti katon bagus lho, Kak. Aku ini anak patih. Dan ini kaya anak pape. Apike ya. Pantes ora ora. Wah, katon besus, katon bagus, Kakang. Oh, ngene ya. Ora mamu nggih. Kanjeng Rama, Iki piye nggih? Kanjeng Rama. Ora mamu nggih. Lah iki kan ora ngerti terus piye? Ora mamu iki piye carane? Dilek. Balik, Kakang. Balik, Kakang. Kakang lego. Kanjeng Ibu. Piye nggih? Menawi perkawis menika ngantos kagungan Kanjeng Rama duka menika Kanjeng. Nah, aja nganti ramamu iki kersa yo. Bu, Kula ramane. Handaka. Injih dawuh kula Rama. Piye Rama wis macem ta urip? Sampun bagus, sampun gagah garwane kula. Leres Kanjeng Rama. Katon gagah terus Kira-kira nek sowan ana ing dalu pakuwon mamerno karo kowe mesti ditampa ya, Le. mesti kemawon kados ngaten. Kanjeng Rama menika sampun ketinggal cakrak lan wibawa. Oh iya Gagah lan lho. pideksa lho menika Kanjeng. Ah. Saestu menika panjenengan ramane. Sesek lho. Wonten Wonten menapa Kanjeng Rama? Wonten napa lho kok malah Iki kok ambune gondo napa panjenengan? ora gadet. Wonten Iki gondo menapa Wonten Kanjeng? napa-napa. Lega rene ora mau. Mboten wonten. Boten Aja Kanjeng. ngapusi lho. Boten saestu boten. Sira mboten. Alah mboten Kanjeng gondo Rama. masa niki lho kok aneh-aneh mawon. Lah iki aku rada apal. Jenenge apa nak iki? Nah, iki mau mesti lega rene iki mau. Mboten
ngapusi. Estu ramane. Ini Saestu kuwi mboten wonten lho Kanjeng Rama. Metoke kok mlaku rene. Oh, iya gandane mlaku rene. Kanjeng Rama, mboten wonten Kanjeng Rama. Niku men Kanjeng. Aman, Dik. Aman Kang Mas, aman. Aman. Kanjeng Rama mboten kersa perkawis menika. Ngoten siramu ramamu ngerti. Ah iya, aku mau delik. Sampeyan delik ning ndi mau? Pinter-pinter anggonmu delik. Angin sok meja. Oh, layak. Kanjeng Rama ora ngerti. Sing Oh, penting ya. delik kan jare. Ora ilang-ilang rene. Mateh ning wonge. Wis ah rene iki mau mesti iku. Piye iki? Aku apal iki ambune anakmu lega ora gadeg iki. Panjenengan iki mboten nang cakep uga. Kowe ngapusi karo aku kowe, Bu. Mboten estu ramane. Mama iki mboten nate ngapusi karo panjenengan. Dudu. Anjing. Iya, ambune tukang keprak iki. Gadeg. Budono apa ora? Lah mboten wonten ramane. Budono ta ora? Mboten wonten kok ngedoke ning ndi. Kowe nyamar ning sisih son. Ben darane audio. Kurang ajar kowe. Lah galak. Kowe ngapusi ya? Kowe ngapusi karo Rama kowe. Kowe tak pengen metu kok keluyuran. Saka omahmu buli cilik mau. Lah kula kanyep kene. Ini masuk. Weh. Nganggo sari barang kowe. Jen ketok bak. Kowe ora kanggo kowe, Ning iki kanggo Handaka. Buka. Buka kok. Nggih, Mo. Buka. Ramane. Dalano. Aduh sampun gadah. Wes meneng ae iki kanggo Handaka. Dalano. Kathah menika aduh sampun kathah. Enak Sampun sopan kowe. sampun to Kanjeng Rama. Kowe kepengin nyandang sing apik kowe, Kala-kala, Mo. Kala-kala. Lah kok penak temen. Iki tak tukokno kanggo Handaka ora kanggo kowe. Ning gandeng iki wis mbungkuk. Marai nular-nulari. Ramane. Tak obong ae. Ampun to Meneng Ramane. ae. Tak obonge mangkel ae. Sing sabar ya Kang Wong Mas. sandangan. Sandangan iki ora apa-apa. Nganggo sandangan elek. Elek ora apa-apa ya. Nek nalare apik jare kancane akeh. Niku elek apa ora nggih. Timbang sandangane apik oleh korupsi. Iya bener. Senajan to sandangane sampean ki ala, kaya tetep apik bebudene sampean. Aku percaya. Apa-apa ora nganggo sandangan ora apa-apa. Aku ora melok lencer nek kutha raja ora apa-apa. Terima no yo Leo. Sing penting aku ning omah ben aku wareg, aku wae mangan. Nek warteg-wareg iki ki ra ayo. Wis ana sedelok tak sikone. Wiwit isuk nganti tekan Buduk Surya ki mau sampean durung maem to. Yo Dek, wae mangan sapa? Sok meneh umpama sampean ki angon, yen wis krasa luwe sampean bali. Wayah maem yo maem. Aja nganti sampean ki nganti tekan Buduk Surya lho. Makme tak bilang iku apa mangan dhewe. Oh, gua tak mangan dhewe mawon. Sampai lawoe Iki kok Kanjeng Ibu masak iwak. Ono iwak pitik. Iwak daging. delala pas entuk botol sing. Dimakan tak kan? Tinggal diwaregi. Matur nuwun yo, Dek. Diwareki nggih. Mangan dhisik ya. Semarang Semarang. Ora usah kesusu. Ora usah Kang. kesusu. Alon-alon. Tidak Sing kesel. bagus sampean bisa ngrasake maem sing enak. Rasa yo enak, mesti guguk Ya lho. mesti Nggih. wae enak jare.
Wong ki masakane Karo Kanjeng. iwak. Stop. Ya anu. Bareng aku bomah ngobong sandangan, kowe njaluk mangan. Mangat. Sampun to Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kok enak temen kowe. Pun ngaten Kanjeng Rama. Mesake legu wong Wih. Lamuwe. Bruto goreng. Bocah cilik aja mangan bruto ya, Le. Carane kok Marai bodho. Enak men kowe. Terus njaluk mangan. menika meleh Mas. Ngeleh. Mas. Kowe sing meneh. Iya. Kok enak men. Niku ingkang putra Mas, saestu kok ramane. Saeso. Lho. Lho Kanjeng Rama kok. Bruto kok dilebetke mriku Menika lho. Kanjeng Tak Rama. simpen sik, engko nek medun tak pangan. Marai semut lho panjenengan mangke. Kowe pengen mangan. Matamu ngelih. pun 3 dina mboten mangan. 3 dina ora mangan. Nggih. Maju. Nggih, Kanjeng didulang Nek Kanjeng pengen Rama. mangan. Wes. Ning kene ae. Aku isih komo-komo. Mergo nek rono telas, ya ta, sakit ragamu. Sing rodok garing. Matur nuwun nggih, Mas. Apian sak. Aroma kok. Nggih, Mas. Rama Patih Setyabuna. Nggih, Mas. Pengen mangan ta? Nggih. Iya. Wong tuwa iki mati anak iki ora bakal komo-komo. Jangan. Karo mangan. Jangan. Ampun ngaten to Sampun to ramane. Kanjeng Rama. Kanjeng Ramane. Kanjeng Rama. Ampun ngaten lho ramane. Sampun Kanjeng Ramane. Aja disumputi. Aja disumputi. Sosori. Sosori. Nggih, gelem. Kanjeng Rama sampun Kanjeng Rama. Teko kali mangan kowe. Nggih. Soroti. Lesu kowe. Lesu.
Jauh toh, ojo
minggat ben minggat isih ana Andaka. Kang wigati iki dina bebarengan sowan ing Galuh Pakuwon. Andaka lan kowe Bu, dereke aku sowan ing Galuh Pakuwon. Kula derek